Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. La'allana nattabi'us saharata in kanu humul ghalibin. Falamma jaa as-saharatu qalu li fir'auna inna lana la'ajran in kunna nahnul ghalibin. Wa qila lan den ucapno lin-nasi kedhe manusa apa hal antum mustami'un. Hal antum, mbok yo sira kabeh mustami'una iku kumpul kabeh. Hal antum tegese ana ta te sira kabeh mustami'una belum kumpul kabeh. Artine nek iso kowe kumpul pas wayahe pertandingan sihir. La'allana menawa te kita natabi wanut kita as-sahara ta ing tukang sihir. Ingka lamun ana sapa sahara hum ya sahara wa al-ghalibin iku sing menang kabeh. Al istifamu te istifham lil hati krana gegere utawa dorong alat istimai ing atase kumpul. Bataro jilan arep-arep ala takdiri wala batihi ing atase mengandekan menangi sahara. Lias tamiru supaya tetep sapa wong akeh ala dinihi ing atase tatanan agamane wong akeh. Fala tabiu mung ora ana sapa wong akeh Musa ing Musa. Fala maja among semangsane teka sapa saharati pro-pro tukang sihir kalu mongko padha ngucap sapa sahara li Fir'aun maring Fir'aun. A'inna lana, ana ta iku berhak kete kita la ajron ana opah. Ingkuna lamun ana kita wa nahnu ya kita iku al-ghalibina ku sing menang kabeh. Bitahqiqil hamzatin a'inna wa tasilisaniyati lan hasil sing kedua wa idkhali alifin ngepon alif bena ma'a inna wa alal wajhini ngatasi wajah loro. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am yu. Wa innakum lan sak temene sira kabeh idzan nalikane menangno ngalahno Musa khina idzin ay khina id ghalabtumu kowe iso ngalahno Musa laminal muqarrabin yektine wong sing para kaku. Kala dawuh lagu maring sahara sapa Musa badha maqam sause ento ngucap sapa wong akeh sahara lagu maring Musa imma antukia wa imma anakuna nahnu. Imma antukia ana kalane yen to nekakno sira nyemibakno sira ngawiti sira wa imma anakuna. Yen to ana kita nahnu ya kita ku al-mulkin iku sing numibakno maksude monggo jenengan sing mulai napa kita sing mulai. Alku ma antum mulkun. Dawe Nabi Musa alku mbok mulaya sira kabeh. Maknane lumibakno sira kabeh, mulaya sira kabeh mak ing perkara antum kang tuwi sira kabeh mulkuna. Iku bakal lumibakno kabeh. Fal amru mongko te perintah fi ing dalem dawa alku ma antum mulkun lil idzini iku krana ngeke izin bitakdimi ilqaihim kelawan dhisikno oleh lumibakno sahara. Manane mibakno tongkate atau permainane. Tawassulan kono dadi lelantaran bihi lan ilqa ila idzaril hakim maring ngetokno barang hak, ngetokno kebenaran. Fa'al mongko padha numibakno sapa sahara. Khibalahum ing tongkate ing tampar-tampare sahara. Wa isiyahum lan tongkat-tongkate sahara. Wa qalu lan ucap sapa sahara bi izati fir'auna kelawan kebesarane Fir'aun oleh ngucap inna lanahnu ghalibun. Ina sak temne kita lan nahnu tene kita wal ghalibuna sing ngalahno kabeh. Fal kono ibana sapa Musa asahu ing tongkate Musa. Fa idan moko nalikane mengkono hiya utawi aso iku talqafu iso nguntal apa napa jenenge aso utawa talak qafu iso nguntal apa aso. Bi khafi ihdataan kelawan buang salasine tak loro. Minal asli tabtali. Fa idza hiya talqafu ma yafikum. Bagian qiraah talak qaf berarti mak ing perkara yafikuna kang gawe rekayasa sapa ngakeh. Ayak libunahu tegese ingkang rubah sapa ngakeh ing ma bitamwihim kelawan gawe reka daya tamwahimu penipuane wong akeh. Fayukhayiluna mongko iso ngayalna sapa ngakeh khibalahum ing tampar-tampare wong akeh wa isiyahum lan tongkate wong akeh annaha ing sak temene khibal iku hayatun iku pira-pira ula tas akan iso gerak apa hayat. Fa'al kia mengkodumi ibu sopa sahara tu pira-pira tukang sihir sajidina hali sujud kabeh. Kalu padha ngucap sopa sahara amanna. Iman kita birobil alamin kelan pangerane wong sak alam kabeh. Rupane Rabbi Musa wa Harun. Iku pangerane Musa lan Harun. Li ilmihim krana ngertine wong akeh annama sak temne perkara bi annama. Lan sak temne perkara syahadu kang nyekseni sapa sahara ku imma minal arsa saking tongkat. Tongkat langsung dadi ula la ya ta'atta. Iku ora bakal teko ora iso teko apa ma bisihri lan sihir. Kala ngucap sapa Fir'aun amantum qablan adana lakum. Amantum niki kira ae wonten sing amantum wonten sing amantum panjang nggih.
Napa qalu sekedap Robi Musa. Niki kira Imam Suyuti milah sing napa bitahqiqil hamzaten wa ibdalis saniyati alifan amantum. Qala amantum lahu sami ya. Amantum bitahqiqil hamzaten napa? Amantum wa ibdalis saniyati alifan napa? Amantum ana ta iman sira kabeh lagu maring Musa eli Musa qabla an adzana sedurunge maringi izin ingsun ana ingsun aku maring sira kabeh. Innahu sak temene Musa ula kabiru hukum yektine tokoh sira kabeh allati kang alama mulang sapa ladi kum sira kabeh asifra ing sifir. Fa allamaku mongko mulang sapa Musa kum sira kabeh seane perkara bisa ing sifir tapi wa ghalabakum lan ngalahno sapa Musa kum sira kabeh bi akhara kelawan ilmu sing liya. Falasofa ta'lamun mongko bakal ngerti sira kabeh mak ing perkara ya nalukum kang merkole napa makum sira kabeh mini saking ingsun. Ngene iki sederenge ngaji Musa kata kula critani tentang Nabi Musa nggih kersane jenengan ngertos. Dados Nabi Musa niku nabi resmine bangsa Israel nggih. Bangsa Israel niku nabi resmine sinten? Musa. Ngantos samake iku mboten ngakoni kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jek lumayan Nabi Muhammad mau darani gak nabi. Nak darani Nabi Isa itu anak zina. Ya wong Israel nak darani Nabi Isa itu anak zina. Mane parah. Mulane mestine normale niku wong Nasrani luwih gedhe wong Yahudi tinimbang gedhe wong napa Islam. Mulane masyhur kasus Hitler, kasus Nazi. Tiang Nasrani ortodok bantai tiang napa Yahudi. Mergo nabine darani anak gedeng wong Nasrani ra ngidolakno Nabi Isa, cara Yahudi. Anak napa? Saiki dunya wis walik-walik. Iki wong Kristen ku balane wong Yahudi. Nah, iku mbok saking gobloke, mbok saking bingunge, mbok saking ora. Padahal Kristen dhisik, Kristen ortodok ku nate banteno. Yahudi disebut genosid niku riyen perkarane pikirane napa? Ele-ele wong Yahudi mergo darani Isa niku anak napa jada. Jadi normalnya nak cara Quran kan wa qalatul yahudu ya lasatin nasara ala saya. Wong Nasrani juga bener blas. Cara wong Yahudi, tapi wa qalatin nasara lasatul yahudu ala saya. Jadi normalnya wong Yahudi yo anti Nasrani. Wong Nasrani anti Yahudi. Kulo luwih percaya Quran timbang teori sekarang. Sekarang itu orang ngira kalau Amerika itu temannya Israel. Mungkin banyak orang punya data, saya tidak tahu. Ya tidak ingin tahu. Kalau kadung iman ya tidak tahu, ya tidak ingin tahu. Nah keyakinan kulo tetap wong Kristen itu lebih familiar dengan Islam. Bukti ini Islam tengah Amerika perkembangannya juga bagus luar biasa. Di Eropa, di Inggris juga bagus. Di Jerman ya bagus. Sama rasa mikir ISIS macam-macam. Senang kok mikir sing lagi tren. Ini berarti kayak wong goblok kayak wong sing mikir nuruti tren. Ulama ora tren-trenan. Ulama wis pokoke anut punane iku. Lan kula niku cara analis, cara pengamat kula niku wong kuno. Tapi bener kuno. Contoh kula mbek pengamat bedane ngene. Nak cara pengamat Saddam itu berdua. Saking over mentale terus tukaran terus. Dhisik tukaran be Iran. Suwe-suwe nyapok Kuwait, terus tukaran be multinasional, terus tukaran be wong Kurdi. Suwe-suwe mati kalah dihukum gantung terus bar. Terus Irak diperebutkan Syiah ben apa? ISIS. Mbek Syiah mergo Karbala. Nggih. Pokoke dadi bulat. Nah ulama cara berpikir sederhana. Mulane kira rasane dadi ulama atau gak jelimet temen. Irak itu riyen jenenge Babylon, nggih. Babylon itu satu kerajaan sing menghancurkan Baitul Maqdis. Terus entuk laknate para nabi, kowe ora bakal dadi kota sing tenang. Wes. Irak ora tau tenang. Riyen duriyae Nabi Sayyid Husain iku delalah dikabunduti nggih teng Karbala, teng Budi. Iya. Riyen Khalifah Ma'mun duwe ontran-ontran ulama kondarani Quran iku makhluk. Akhirnya banyak ulama dibantai sampai Imam Syafi'i keplayu teng Budi.
Bariku ono dinasti Seljuk, ono Tartar, macam-macam pembantian terus. Sampai era modern sinten Saddam Hussein. Jadi nak kowe ngamati Irak geger perkara Saddam Hussein berarti kira terpelajar perkarane gegere Irak ku zaman babi. Nah, saiki kiai udah anut pengamat. Iku datane luwih napa? Akurat. Pengamat tuh ngamati sing diroi saiki ngono. Aku wis roh zaman Babylon, zaman rungono. Kalau rungono Nabi Muhammad sebenarnya. Kau peristiwa Babylon itu wa unzila alal malakaini bi Babila Harut. Tiga kudu roh sejarah. Babylon itu kota sihir. Semacam-macam. Iku riyen kerajaane nanti nalokno apa beda. Jadi Nebukadnezar itu yang babi. Mulane nak cara ulama Irak geger mergo terlalu banyak ulama sing dibantai teng Irak. Mulai era Sayyid Husain putune Kanjeng Nabi sampai era zaman Khalifah Ma'mun. Nggih, ulama-ulama sing ngarani Quran napa qadim niku dihabis. Kecuali sing tukang ngakali rada pinter, rada iso wicul. Imam Syafi'i ini satu-satunya ulama sing ngolehno ngakali. Jadi nek ana wong dolim wajib napa? Diakali. Ane wong Syafi'i akeh sing politik. Ya ora ndok ngakali sithik-sithik ngono sejarah. Dadi bareng ulama do dibantai, Imam Syafi'i ngerti ditakoki. Kaifa taqulu ya Abu Abdillah fil Qur'an? Nggur sendarani qadim dipateni. Dene darani Al-Quran wa Taurat wa Zabur wal Injil kullu hadhihi hawadis. Wa asyara ila ashabihi. Sokoe Quran, Zabur, Taurat, Injil kabeh ku hadis. Ngene-ngene kabeh ku hadis. Asline kabeh hadis yo tangane iku hadis. Lolos dene. Sedap ta Abu Abdillah, lolos ya. Lolos ning omah mikir bodoni ora ana umure, sesuai ya konangan to jenenge napa. Oke tak warai carane dadi ulama. Ya roh carane ngene ora usah dadi abot to dadi. Ora carane sithik-sithik. Tunggal carane dadi wong sugih ku engke. Ya dadi engke tok ora usah sugih ku angel. Sale bebo mlete ning kafe kok ra diutang. Iku berarti niru gayane wong sugih. Tapi ora sugih tenan wong ngopine dhuwit napa utang. Tapi butuhe kan iso niru gaya apa sugih. Bali ra ulama serbanan jubaan yo oleh wae ngapene. Walhasil Imam Syafi'i suwe-suwe ku minggat teng Irak. Teng Mesir. Yo minggat tenan darani hijrah ke Pelayu. Yo barani tindak wong jane lungane mendadak. Wis kowe minggat ora lunga. Minggat wong saleh tetep apik. Kok bahasa Nabi Yunus iku pas melayu Quran istilahnya id abaqa ilal fulkil masyhur. Apa maknane tindak apa minggat? Minggat. Yes. Kowe be aku alim aku urusan istilah Quran. Bareng ndok Mesir Ahmad bin Hanbal debat. Niki tahu. Debat mbek tiang-tiang Mu'tazilah. Sing paling goblok ku jeneng Abu Duat. Dia bloke ra karo. Tapi pinter. Saking pintere dinot wong akeh. Tapi gua bloke ra karo. Tapi pinter. Loh, aneh. Namun ini nang ngene, geneman kan. Kulo nganti saiki cara ketemu tak sebelah tenan jenis sinten Abu Duat. Quran iku hadis. Hadis iku barang anyar. Alasane Quran iku cerita Abu Lahab. Abu Lahab hadis yang peristiwanya baru. Berarti komentar Allah harus baru karena Abu Lahab baru ada dan dia melawan Nabi Muhammad terus dikomentari Allah. Berarti komentari Allah yo baru. Lah nek Allah ku komentari qadim berarti bakas Abu Lahab sedurunge ana Abu Lahab. Dari Ahmad bin Hanbal. Aku rong tau ora ulama bodho kaya kowe. Maksude wong kok duwe logika. Tapi wong wis kena pengaruh Abu Duat perkarane duwe logika. Bagaimana mungkin Quran dikatakan qadim toh yang dibicarakan barang hadis. Warwane peristiwa Abu Lahab dan sebagainya. Paham ya? Akhirnya Ahmad bin Hanbal itu debat di depan umum. Dia nak debat itu hanya di depan umum, disaksikan orang banyak. Supaya kelihatan yang benar mana yang salah. Abu Ahmad bin Hanbal ngendikan fakaifa bi ilmi. Lalu ilmunya Allah Ta'ala kamu letakkan di mana?
Allah iku wis pirsa sedurunge Abu Lahab digawe ya wis pirsa nek ape kafir. Ya Allah wis pirsa sampeyan peristiwane Abu Lahab misohi Nabi Muhammad, tabban laka ya Muhammad terus Quran turun tabat yada Abi Lahab. Ya ilmune Allah Taala ya qadim, tapi nek Qur'ane hadis, lah nek ilmune qadim, Allah disi-disi roh. Lah iya disi-disi roh iku terus ngendikane iku jenenge Quran. Quran iku qadim. Tapi Abu Lahab hadis lah, ya Abu Lahab hadis ora masalah, tapi itu sudah dibicarakan Allah zaman azal. Lah nek Allah pirsa Abu Lahab terlambat berarti setelah Abu Lahab diciptakan Allah baru pirsa, itu berarti ilmu Allah Taala terlambat, datang kemudian kan. Terus singgung akhirnya ana unta loro sing sitok dicancang kaki kanan sampai kaki kiri dikon mlaku berlawanan. Sampai Ahmad bin Hanbal berkali-kali makanya saya sebagai orang hafal Quran, orang paling saya sering Fatihah itu Ahmad bin Hanbal. Bahkan di atas Imam Asim. Karena orang paling mempertahankan sakral Quran itu Ahmad bin Hanbal. Imam Asim niku nggih wong alim tapi namung melajari makhraj ambek riwayat. Tapi umpama pas iku Ahmad bin Hanbal kok darani napa Quran hadis berarti wong dosa enake perkarane mau barang napa? Ane kabeh ulama ane Quran tawasule wis sinten Ahmad bin Hanbal. Akhir Ahmad bin Hanbal sing nasihati iku maling. Yo maling tenan, maling tulan yo fasik. Ane juga ketemu fasik nemen-nemen kadang ora gunane. Pas dekne ape di penjara, yo ketemu maling ning penjara pinggire. Ya Ahmad, anta safiru wa kowe utusane pangeran, kowe kudu sabar. Aku iku maling, digebuki ping 1000 ora ngaku. Padahal aku maling. Mau demi mempertahankan aku ra konang. Mosok demi kebenaran ora kendel aku. Mulane Ahmad bin Hanbal ora ana maling sing tak dongakno rina wengi kaya maling iku. Perkarane aku sabar ngene iki barokah nasihate napa? Maling. Wong aku alal batil sabar, mosok ki alal hak gak sabar. Iku nganti maling ini penjara sampai semetu men didungan. Ini orang ono maling tak dongakno donya akhirat kaya maling. Untunge maling ora kuwe, cara kuwe entuk dongane sinten kan. Wis ngono pangeran kersane, kadang maling ya apik. Wong aku sing maling wae. Nyabari aku ditutuki ping 1000 mau ngaku maling, kok kowe bengkat gak. Ada sabar, angger nek dituthuk iku meh kesemper ini. Maling wae sabar kok. Maling wae sabar kok. Imam Syafi'i milih minggat. Iki terus dadi perdebatan ulama. Hukume minggat gak gentle iku piye? Namanya kan gak gentle, gak seru lah. Ora wani ngadepi napa? Resiko. Mesir boten derek wilayah Irak. Aman ning ngene pundi? Mesir zaman itu tesih Sunni campur Syiah. Pokoknya bodoh-bodoh darani Quran apa? Qadim. Walhasil Imam Syafi'i akhirnya ketemu Rasulullah, ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Ya Aba Abdillah, panggilannya jadi Aba Abdillah, ya Syafi'i. Kirimkan salam ke Ahmad bin Hanbal. Katakan, Inna Allaha ta'ala yaj'alu lahu liwa alaman fil mahsyar. Bisobrihi araminatil Qur'an. Kandani somben dikne untuk gendera khusus ning mahsyar mergo sabar darani Quran kalam wa napa qadim. Hasil Imam Syafi'i niku ngutus murid Imam Ghazali metuki Ahmad bin Hanbal teng Baghdad, teng Irak. Riyen namine Baghdad. Jadi kunane kuno Irak ora tau bener. Riyen membantai Said Husain baru ulama-ulama mulai zaman Babylon sampai peristiwa Najaf, Karbala terus saiki ya ayu manane kon ngamati kok pengamat saiki. Irak kok amen geger. Modho Islami kok tukaran. Aku lama ya mau melok ngomong ngono Irak geger mulai zaman Babylon. Kok malah mbok warai ilmu sing anyar-anyar. Walhasil Imam Syafi'i selamat. Terus teng Mesir ngarang kitab wis damai pokoke dene penting hindari sinten fitnah. Ambek maca hisib. Mau walhasil pemerintahan iku goleng dadi mutasim terus duwe raja sing menghormati Ahmad bin Jari Senawawi Banten, Senawawi sing aran tafsir mulai itu ada perdebatan gini. Orang ingin mati syahid itu boleh apa enggak? Misalnya kalau Mustafa lagi perang, kepengen mati. Oleh ta enggak cara sampean wong kepengen mati syahid oleh ta. Apik ta oleh ta orang. Perang, mboten teror, mboten bom bunuh diri. Perang, misalnya contoh sing mesti bener.
Nah bom bunuh diri kan kontroversi didarani oleh didarani orang iso bahsul masail kan. Lha sing nglakoni ra ngenteni keputusane bahsul masail wis nglakoni kok lagi dibahas. Sing bahsu wis ra ngarah wani bom. Enggak cara sampean, misalnya perang mbek wong kafir terus Mustafa kepengin mati syahid oleh to. Ya fiktif. Oleh dong enggak jawab oleh to ora? Lah iku masalah sampean. Sampean itu masalah itu gak anut Imam Syafi'i. Nyata Nawawi tidak boleh. Bagaimanapun orang syahid itu maktulal kafir. Maktulal kafir itu zillah. Taruh saja sekarang dihitung secara matematika. Orang kafir itu 1000. Orang Islam 500. Karena Anda ambisius nang mati syahid binang keloni widadari. Kok kabare kan nak mati syahid untuk widadari kan trauma bojo elek judes macam-macam. Itu kan ingin secepatnya mati syahid. Mesti utang bebas macam-macam kasus-kasus bebas. Jadi Nawawi bagaimanapun orang ingin mati syahid itu maktulal kafir. Dan kalau dia maktulal kafir berarti tat'if lil muslimin, berarti Anda ingin pasukan Islam berkurang satu, itu satu. Hanya Anda egois kepengen nang lebu swarga untuk melupakan utang dan sebagainya. Anda egois kepengen nang lebu swarga tapi mengurangi kekuatan Islam. Lan cara Imam Nawawi maksudnya syahid zaman sahabat ra ngono. Kudu entuk, misale kan nekat mateni wong 5 terus dia mati. Ojo kok mau kepengen mati tok. Nah ini yang disalahpahami orang-orang sekarang. Dikira mati tok, lan mati tok kowe egois. Bagaimanapun Anda meninggalkan pasukan Islam. Lah nek sing kepen koyo kowe 100. Lah nek sing koyo kowe 200. Mbok yo wong ku mikir, menan jare Imam Syafi'i, aku aja kene nyirak. Engko malah entek sendarane Quran Qadim wis tak ngakalilah, sing penting kok isih ana aku tak ngarang kitab. Nek Quran iku Qadim. Jadi ora maksudnya ngene kabeh wong alim aja mbok kon milih mati kok ora ana sing mulang. Ya sing ngakali sithik-sithik pokoke urip. Ya wis ngono. Jadi wong kudu adinu aklun waladina iman akala. Mulane wong kepen mati syahid yo coba delok syahid tok nang bus warga piye-piye maktulal kafir. Wong sing dipateni wong kafir iku dillah. Nomor loro tat'if melemahkan orang Islam. Nomor 3, setiap nabi nak perang kepengin menang. Kepengin menang, kepengin mati tak kepengin menang. Betul. Jadi kudu ro, mulane kira usah mati, sing urip iki sampe paham ya perkarane ya urip ngono ae. Dadi kudu ro. Iki mulane kudu ngaji mbek wong alim, mergo ilmu butuh sanad. Sanad kula teng Syekh Nawawi, wong Syekh Nawawi nembe to nggih wong. Garwane Syekh Nawawi niku tesih dirabi buyut kula teng Kudus. Terus Nyai Hamdana riyen niku garwa nome Mbah Nawawi niku rabi kalian Raden Asnawi niku. Syekh Nawawi nembe wong Syekh Nawawi misale kula Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasyim di guru Mbah Khalil Bangkalan ngaji kalian Syekh itu. Nawawi Syekh Nawawi ngaji Mbah Syekh Arsad bin Abdus Somad napa ben. Supi Pak Doni terus kok Minangkabau Syekh Khatib. Mestine Jogja iku akeh wong alim. Mergo pas Syekh Khatib iku wonten tiyang Jogja alim teng Kak namine Syekh Bakir Jogja. Tapi dukung isu saiki duka ora roh. Ono Syekh Bakir neh ta ora ya. Paling boleh saya bagai tidar niku sing kembali tanah nopo Jawa. Mereka boleh Joko sinten sing mateni sinten sing tukaran Aji Soko sing iso diwata cengkar iku goleki pisan kok malah. Cimat sing golek. Kulo klenek Jawa ku roh kabeh. Jadi sampean kudu roh sejarah. Mulane ulama-ulama itu rata-rata menghindari fitnah. Perkara ini kena dipateni iku ngurangi kekuatane wong nopo. Mulane perang kepengin menang mateni wong kafir. Meskipun kowe akhire dipateni. Tapi kowe aja kepengin syahid dengan bayangan nang mati nang mlebu swarga. Kancam mbubarno dadi wong sing lem. Paham ya terus kudu. Jadi kudu ro. Madhab-madhab bon walhasil Quran akhire Qadim barokah ditirakati Ahmad bin Hanbal. Wong rawani ngotak-ngatik Quran darani napa? Darani napa? Qadim. Mulku Khalifah Makmun warah tenan. Kula gadah tek pidatone Khalifah Makmun. Pidatone ngaten kula gadah tek. Ulama-ulama di surat termasuk Ahmad bin Hanbal. Bagaimana Anda yakin kalau Quran itu qadim? Quran sendiri mensifati dirinya uhkimat ayatu. Di itu berarti makhluk. Dia cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab itu kan makhluk semua. Yang cerita makhluk berarti makhluk.
Mulane cara Hambal, aku kurang tahu roh goblok kaya kowe. Mesti goblok kaya kowe iku Allah itu ngendikan persona ape terjadi ku ila yaumil kiamat. Saiki Allah ya bakas kiamat. Kiamate sumben berarti ra oleh gerung terjadi ra oleh dibakas. Lah yo nak bahasan kudu sesuai kejadiannya ra Allah ora oleh bakas kiamat wong kejadiane sumben. Tapi Allah oleh bakas. Ya padha. Allah wis bakas Abu Lahab sedurunge kejadian Abu Lahab. Wong Allah pirsa lan mesti kejadiannya kaya sesuai pirsane Allah Subhanahu wa taala. Ilmune Allah taala qadim lan sing terjadi mesti sesuai ilmune. Ane sampean ikhlas ae dadi murid kula, catetane wis ngono. Gremeng ra gremeng wis pokoke catetane. Mane Nabi Musa niku debat dengan Nabi Adam, terkenal cerdas lah tetep kalah. Lah ora kalah jare Nabi Musa ya cerdas tenan. Jadi pertama dekne mati kabundut itu sing dilabrak ku Nabi Adam ning alam mau mangkel. Perkara dekne ning dunya kan wis tau disiksa Firaun, pelayon, lara kabeh lah uripe dene. Ya Adam, ya Abul Bashar. Jenengan bapake manusa tapi antal ladzi akhrajtan nas minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara jenengan sing salah, akhirnya anak turune jenengan urip ning donya. Akhirnya lara kabeh, utang barang macam-macam, gadekno BPKB semacam-macam lah. Cara jenengan ra salah wis anak turune jenengan lahir ning swarga lah kan aman sentosa. Tapi gara-gara jenengan salah. Akhirnya kan lahir ning bumi, ana PHK, ana nganggur, ana UMR macam-macam kan. Ape mangane dadak nuntut napa? UMR, wae padahal sampai mangan dadak gadekno BPKB macam kan repot urip ngoten niku. Jawab Nabi Adam seperti, ya Musa anta kalimu wa, iku kalimu wa. Bukankah Anda belajar di Taurat, nak sampeyan iku ana nabi. Ya ana. Iya, aku iku ditulis iku sedurunge salah pirang-puluh tahun. 40 tahun sebelum aku digawe iku ora wis ditulis, nak skenarione aku salah terus ditakok bumi. Terus ning bumi nek wis rusak Allah ngutus para nabi. Sekiranya Allah iku gagal kabeh nek aku urip ning swarga, kok ora butuh nabi, ora butuh kowe barang iku. Dadi dhisik endi salahku mbek catetane. Nggih dhisik catetane lha iya wis kono salahno pengiran. Wis ngono. Di ben ro, dadi ilmu macam-macam. Dadi kayak kudu ro ijtihate melani Imam Syafi'i iku ngindari fitnah. Alasannya Nabi Muhammad yo hijrah. Tidak selalu menghadapi musuh. Nyatane dipindah teng Budi Yasrib. Kok musuh mbok adepi terus kadang ya kesel tenan. Ya kadang-kadang ya indo barang ya ono fitnah ya kadang-kadang napa indo. Mulane nek ana taun ana penyakit kapageblek ku jare Nabi ojo mire tapi nek kowe ning kono ya ojo mire. Tapi nak kowe ning bumi iki aja rono. Era Sayyidina Umar ana penyakit menular dekne melayu. Dinyak mbek sahabat-sahabat. Jenengan kagae ngono ana penyakit kok melayu. Berarti ak melayu sangka kodok. Kodar jabe Sayyidina Umar nafirru min qadarillah ila qadarillah. Aku melayu ngene iki dikodok pangeran padha wae. Nafirru min qadarillah ila qadarillah wa min qadarillah ila qadarillah. Dadi aku melayu ngene iki ya kodok kodare apa? Pas repot song pinter apa kandhane. Mana Abu Nawas itu wong paling manfaatno niku. Dadi dhekne kondo ning pasar bahwa anak asna minallah. Ora ono sugih kaya pangerane juga. Suwong seneng kontroversi. Nomor loro iku anak akrahul haqq wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak. Paling seneng mbek barang apa? Batil. Akhire sing iso roh tebakanku tak kei hadiah. Tapi nek sing ra iso kudu ngeki hadiah. Akhirnya Harun Rasid itu melok nebak ora iso. Padahal raja. Akhirnya dia cerita. Sak sugih-sugih pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku yo di anak, di bojo. Wong sarap jan. Terus dene muni wa anak akrahul haqq, aku ora seneng barang hak. Kok aneh barang hak kok kowe ora seneng. Dene dalil al mautu haq wan naru haq. Jare mutir-mutir an naru haq. Sapa sing seneng neraka?
Mulane aku ora seneng barang hak mesti kan al mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sapa sing seneng neraka. Aku seneng barang batil. Wedoan main anak barang batil aku ya seneng. Terus sing Harun Rasid mending ora iku aku wedok aku barang lagi. Akhirnya itu hadiah. Jadi di zaman Khalifah Harun Rasid itu ono Abu Nawas, tukang ge guru-guru ge tebak-tebakan ilmiah. Ya, tapi wong mari pinter. Ana ground cerita kula gak ada kitab iki jenenge Abu Nawas. Iku pancen cerdas tenan Abu Nawas. Dene pepatahe iku raqaz zujaj wa raqatil khamru wa tashabaha fatashakal amru. Fakaan nama khamrun wala qadahu wa kaan nama qadahun wala khamru. Jadi gelas itu nak sing putih bersih terus diisi banyu bersih. Wong sing roe awale banyu darani koyo banyu tanpa gelas, sing roe gelas darani koyo gelas tanpa banyu. Jadi nek makomku wis ngene. Edan campur jadab, jadab campur edan. Wis kelas berat. Dene terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tahu mlaku-mlaku delalah roh amate pas atus. Ketok gegere mek rambut. Harun Rasid itu wong saleh. Zina rawani, ra zina kepengin. Terus ra iso turu. Orang ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae aja tiru. Bareng ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya kuwabe cerita asik, akhirnya sakjak. Lho aku ora turu. Tak pecat. Nona sing cerita wasi, akhirnya asing ngrungokno dipecat. Terakhir Abu Nawas, mulai setengah telu ngantuk napa to. Cek Abu Nawas, aku critani ben iso turu. Nih, wonten semut niku mlebu penasaran iki bae. Bareng tok jero niku mambu, kathah cureke. Terus medal. Bareng medal ngrasa penelitian dereng tuntas, mlebet malih. Bareng mlebet mambu medal malih. Ngrasa dereng tuntas, mlebet malih. Oh, wah cerita kok turu. Turu deh. Kan menang, pokoknya sing iso ngasilno turu menang. Bareng turu dikai hadiah dene mergo kasil napa? Kasil. Tapi terakhir ini bareng tiga hadiah tiang lanang kok rawang wedok ayu kok nguri wis malah mari ra iso turu semua mari pikiran tok terang-terang. Lah itu Harun Rasid. Lho kok nginceng aku? Mboten. Ah semenjak itu terkenal wali jeneng preman iki terkenal wali perkara ngerti sing terjadi ning dalam napa istana. Semenjak itu mesti mitos. Mbok piye nasibe apik ini aku ya ora roh nek iki ora ngerti-ngerti sairan-sairan ilahi lastulil firdausi napa alan dinisbatno ning Abu sinten Nawas nasibe apik ning sak Indonesia ku angger pujian ilahi lastu jarine gabungane sinten Abu Nawas ya wis hubungane mbek pangeran wis dakek Den Gusti kula mlebu swarga ketoke mboten pantes. Tapi ya wala akwa ala nari jahim pun rokok kebetulan kuat. Wes aneh pikiran wis ngajak angel tok dene iku. Dadi kula mlebu swarga iku ora pantes. Ilahi lastu lil firdausi ahlan. Kula niku mboten pantes mlebu swarga. Tapi wala akwa ala nari jahim. Mlebu neraka nggih ora kuat. Tersane pokoke dosa kula nggih kathah. Tapi mosok sepurane jenengan kalah kathah. Wes mulai nuntut-nuntut mulai. Gitu solo nggih kathah. Mosok sempurane jenengan kalah kathah. Terus iki. Wa intat faman nakti so. Kula pokoke ndodok lawangane jenengan terus. Mbok usirlah tetep teng mriki. Pokoke teng mriki. Terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan. Hasil den ape mati iku susah perkarane seranti ngamal. Kondo anak-anake aku iku ngamalku mung nyenengno wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati iku wis ra iso guyon. Mulane ben aku tetep ngamal, gembokku mbek pintune kudu gedhe gemboke. Lan nek wong ziarah pun wis guyu, wong gembok mbek pintu gedhe gembok. Iku wis terakhir amale dene. Wasiate dekne aneh-aneh, njuk kafan bekas, jare ben ra ditakoki malaikat.
Mergo nak ditakoki, lho ini sudah lama kok masih ditanya. Mergo kapane napa? Bekas. Parah dene tadi. Dene bayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Macam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi. Ngono iku ya umat sinten? Lah iku ilmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Masyhur kan Abu Nawas melayu sangka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas udan rahmate pangeran kok melayu berarti melayu sangka rahmat. Lah dibang tidak rahmat. Parah wae Abu Nawas itu parah. Pokoke ilmu ku runtuh ning arepe dekne ku runtuh. Wis rusak kabeh. Ya wong meneng ya piye sarap sitok. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kena melayu sangka. Lah ya jare Abu Nawas timbang ida-ida apa. Di mate Kanjeng Nabi macam-macam. Ono sing kados sinten? Tapi niku tesih dereng lucu. Tesih lucu Nuaiman. Nah niki mboten fiktif. Abu Nawas itu sebagian ceritanya fiktif. Kalau Nuaiman itu nyata. Saya punya kitab Mizahur Rasulillah, guyonane Kanjeng Nabi. Nuaiman itu sahabat Ansor paling seneng guyon. Senengane mabuk. Dia mabuk tenan ngeflame. Sahabat. Niku tiap mabuk ya dijilid mbek Nabi, ditutuki sahabat ping 80. Mergo nak mabuk ditutuk. Tapi ya tetep mabuk. Lha senengane ku nek ana makanan-makanan enak nu diaturno Nabi. Ku angger sing dagangan niku nagih Nabi ya Rasulullah jenengan derek-derek kudu bayar, aja mangan tok. Iku kelakuan. Lha iku sing digawe dalil Imam Ghazali lan ahli sunnah ketika sahabat do maksudno Nuaiman. Ma aksaro ma yutabi. Alaika la'natullah. Kowe iku sik seneng ngakali Nabi. Seneng minum. Kowe iku dilaknati pangeran. Terus Nabi dawuh latal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Kejegeman nglaknati Nuaiman. Ngene-ngene seneng Allah lan seneng Rasul. Semenjak itu ahli sunnah berpendapat maksiat itu tidak menghalangi wong oleh seneng Allah lan ana wong rapati salat tatonan seneng maulidan iki oleh gedhe wong maksiat oleh seneng Kanjeng wis ngono mazhab ahli sunnah. Nuaiman tuwa-tuwa tobat tapi nakale wijek kurbane Sayyidina Utsman niku cerita tentang ithaf sara ihya ana wong niku makromah namanya sepuh Dorir jenenge wae jenenge Dorir ad-Dorir mripate wis picek riyen masjid niku saking pasir. Lah Dorir itu teng masjid kudu nguyoh. Muni ainal hamam, tailate iku ndi? Nek bareng ning tengah masjid ape nguyoh wis sahabat do bengok-bengok oh iku cek masjid. Nuaiman bae apik digandeng. Ya Dorir ilal hamam kowe kepene hamam nak digandeng. Digandeng itu mau gang piro malah nguyoh pas dase Sayyidina Utsman. Pasiku Sayyidina Utsman iku Amirul Mukminin, wis presiden. Warang diuyohi wong bengok-bengok Amirul Mukminin. Ya bulu alaihi dzur. Amirul Mukminin diuyohi sinten? Wong tuwa, wong picek. Nguwamuk sapa sing ndudono aku. Pancet meneh. Kowe kepengin ketemu Eman yo aku nak ketemu petak duduk. Lha ngono iku dituntun neh pas Sayyidina Utsman salat. Iki lho jenenge nek masih duduk. Wong kok nakal nganti ngono. Musim pertama duya tok wis suci, pokoke sing kedua malah nuduk Sayyidina Utsman. Jadi pertama nguyuh ning masjid, kedua nuduk sinten? Sayyidina Utsman. Mergo dianggap sinten? Wah. Jadi iki cerita. Jadi saiki nek ana wong alim-alim seneng wong lucu, ana wong seneng maulidan tapi tatonan, kadang-kadang rapati salat wis keben ku. Ora salate dosa, senenge ora usah larang. Aja kok ora salat kok seneng Nabi ora oleh kowe muni ngene. Iki ora salate iku salah, senenge Nabi. Bener. Kulo cek eling dhewe bapak-bapak nu seneng marung. Nah marung teng warung-warung kadang wong wedok erokan ngoten-ngoten kadang dikritik kiai. Kiai kok marung ning wedok erokan.
Dari bapak, piro-piro gelem adol gedang gur, nah adol barangnya malah repot. Dari bapak, lho soal cara bapak ngoten, kula nate didhawuhi. Keliru anak kiai. Cara aku nek yakin wong iku gak zina, gak adol awake berarti apik. Piye-piye dekne adol gedang goreng, adol teh iku nunjukno ra seneng malih, kepengin dagang sing halal anut Nabi untuk rezeki kok halal adol pecel adol nasi goreng. Soal dekne rapati nutupi aurat rokan iku seun akhir urusan liya. Aja kok pepeh aurate ra bener terus haram dagangan. Pepeh aurate ra bener haram maca maulid. Engko rusak kabeh. Kiai ra ikhlas ra usah mulang, berarti wong goblok kabeh. Kowe ape ngaji ra ikhlas ra usah ngaji. Wah, ya tutup agama mbok antum. Iku mergo dalile Imam Ghazali, Nuaiman tukang mabuk. Iku disifati Nabi seneng Allah lan Rasul. Padahal dene tukang mabuk. Artine maksiat ya seun perkara, seneng Allah lan Rasul ya seun. Ora iso wong sempurna. Kan seneng Allah kudu perfect, kudu sempurna. Gak tau maksiat, gak tau zina, gak tau maling, ora tau ngrasani wong, ora tau mangan dunya sing ora halal. Dunya sing halal ning dunya karep mesti tok tak jamin. Udan kok langit ke mangap, wis iku tok. Ada liwat ada yang kondi, gaweane Cina, berarti kayak tuku nyugeno Cina, nyugeno non muslim. Pokoknya nak cara wong ekstrim, gawean Amerika, berarti kayak bayar pajak, nanti pajaknya pakai senjata untuk membunuh orang Palestina lah habis. Ya ora. Iki pedagangnya non muslim, kok badine dibangun gereja, berarti kayak memberi kontribusi, ayo apa naik. Contoh apa ayo sajadah, gaweane Cina, bodoh. Kena pen halal mos, iku wong ngrono udan mangap iku halal. Wis mangan iku tok ae aja liyane. Kambi benange gaweane Cina. Lah nek Cinane kafir, Kristen, kowe membeli transaksi nanti labanya dipakai apa? Bangun gereja, haram. Gak sok suci piye jajal pengen halal, teman. Gak iso dari Imam Ghazali halal paling halal nek ke zaman akhir pokoke banyu. Langit ceblok terus mangap. Ojo ono ada ini sik tukune ning ndi. Ya langsung mangap. Ya dan sithik-sithik. Wis biasa iku. Dadi nunjukno nak terus dawuh ulama-ulama wa misdaku zalika qauluhu ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Wong sing disifati Allah asrafu ala anfusihim. Iku wae jek diundang Allah ya ibadi ya kawulaku sing isra. Rene lho aja putus asa saka rahmat. Lha wong Allah wae jek nyeluk-nyeluk kok kowe tukang musik. Maulidan kok tatonan. Wes ora oleh seneng Nabi kudu gawe takwa, minyakan. Wah, ya ora ono seher ngono aturan. Lah kula cerita kula niku anak kula niku seneng Habib. Dadi kula nek ana seher mania gitu lho, nek ketero anak kula sak krune. Wah iku sing juket yo macam-macam iki kula takoki tiyang Gus nek ora jenengan suwi aku wong alim ora usah takoki. Roh wae dari wong preman oleh maulid. Malah nak cerita tentang internet ini bener ora tapi kata kiai cerita. Jadi tentang internet itu Said Muhammad Alawi itu nate kasef sumawon ngerti pirsa Rasulullah. Rasulullah niku pertama wonten aswida itu sekelompok orang banyak. Takoi man hum ya Rasulullah hum al muhajirun. Terus ada aswida katsirah man hum ya Rasulullah hum al ansar. Man hum ya hum ahlul arab. Bareng faro'a itu waro'ahu aswidatan kasiro aksar wa luweh akeh. Terus saya Muhammad takok man hum ya Rasulullah hum ahlu Indonesia wong Indonesia. Wah gitu. Jare kiai sing pidato, sing kiai sing crita niku. Kena apa kok paling akeh? Mergo sing ora salat lah melok maulidan. Yes ngono. Dadi kalau mau cerita, jadi wong elek, iku yo sing elek, iku sing pas pikir lagune elek. Tapi raiso dicegah ilah wah wa rasul. Bukti ini Allah cek manggil kuliah ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmat. Kanjeng Nabi nek ana wong maksud nonu aiman dewe Nabi la tal anuhu fa innahu yuhibbu wa jogeman kelanati no iman piye-piye seneng Allah lan. Den manusa wae. Kulo sering dikonco fasik. Wong sing biasa fasik ning masjid,
Iku kon fasik nini klub yo ora gelem. Nuaiman kon ngombe nini klub yo ora gelem. Ora lega ngombe arep pinggire Kanjeng Nabi. Lho piye iki jajan. Ora iso dekne urip wong wedok-wedok sing blodor nini klub gak iso. Mulane wong yo aneh. Lha wong fasik ora seneng kumpul wong fasik. Tak takok lho kowe kok ora tau kumpul wong fasik. Aku seneng kawur Nabi. Tapi nek kon ra minum ra iso. Lah misale rak minum ki ora iso. Lah misale kumpul wong fasik ora iso. Kepengin awor Nabi kok kumpul wong fasik. Gak bingung tapi ngadepi ngene. Kadang kan preman-preman masjid. Kon preman perapatan ra gelem, pokoke senengane awor kiai. Jadi premani ya seputar kiai. Wah yo bingung wong. Yo ngono apa gawe manusa yo ngene. Ben gawe tebak-tebak. Lah Nabi Musa ku ngalami ngene. Wong soleh calon nabi dipakani Fir'aun. Musa iku ora mangan donyane wong soleh, donyane pangeran. Fir'aun iku ngaku pangeran. Sak cilik-cilike di rumah nganggo fasilitasi Fir'aun. Dadi nabi. Nabi Muhammad difasilitasi Abu Lahab dadi nabi. Cilike sing rumah tuh santri apa Abu Lahab? Ayo kabeh tarikh takok. Sing rumah Kanjeng Nabi, NU Muhammadiyah apa Abu Lahab? Enggak jawab Pak. Enggak ada sok suci. Amalane dawuh Imam Fathul Bari, ki aja ana omongane wong sufi, pakanan kudu halal berlebihan ra usah ngono. Cara hukum pakanan wajib halal wis ngomong tok ora usah berlebihan. Barang kok haram dadi ning ngene. Dhisik ku Allah nggih peringatan, piye-piye Nabi Musa di rumah Fir'aun, Nabi Muhammad di rumah Abdullah. Ya kan ora takok. Lah hukume piye, Gus? Ya hukume ngono, kaya penghukumi. Lah cara pangeran ya ora ana halal ora ana haram, tenang ae pangeran. Cara pangeran takok, Gusti seputi to kok kasih jiran dipakani donyane Abu Lahab. Dari sapa donyane Abu Lahab? Donyaku. Pangeran sing gawe tenang ae. Tapi Musa kok di rumah donyane Fir'aun. Fir'aun sapa? Lalu dari sapa donyane Fir'aun? Donyaku. Selesai ya. Nanti saya ingin untuk proposal duit di opera jelas, insya Allah ya halal semua. Tak kepada semua tahu, kok repot. Ini semoga halal. Misalnya kayak hukum halal keberatan, sing sufi-sufi, semoga gue dunyane pangeran. Masa mau dunyane, so pripot ya dunyane pangeran, orang dunyane Amerika, orang dunyane Indonesia. Ya ora diyane Setia Novanto kowe pangeran ana ora ono sing duwe ora wae presiden ya ora wae wakil apa presiden wae pangeran. Ini penting kula aturaken ben kowe ro. Mazhab sufi iku wis tercerabut kotare. Dadi kayak gitu. Sufi iku bayangan wong ideal. Tapi nek Allah nggih tareh ora ngono iku. Musa iku dimaki-maki Firaun, alam nurabbika fina walida waladita fina min umurika sini. Kowe cilik tak rumah. Kowe tak pakani nganggo fasilitasku kok saiki wani. Nabi Muhammad cilike di rumah. Ya semua pangeran kersane. Allah wis ngersakno ngono kuwi apa? Apa? Musa Samiri malah di rumah Jibril jadi. Tapi jadi berdua. Lagi masalah-masalah sampean kudu. Mengane sampean sementing uripku ma'allah wa illallah wa fillah. Yakin dunia sing mbok pangan kok apa. Sementing ki aja nyolong, aja korupsi, aja zina. Wis soal pakanan-pakanan anggere sing ketok wis pangan. Biasa. Lan dawuh Abdul Hasan Asyadili, kowe mangano sangka dunyane wong Islam sing fasik. Tapi aja mangan sangka dunyane pendeta. Piye-piye wong Islam sing fasik, iku dunyane iso dihalalno nganggo tauhid iku kabeh wae pengen. Lan tiang-tiang sufi riyen nak mangan barang haram diakali barang tenang. Rian masyhur Raden Asnawi ana Cina karena dia revolusi Cina, ana Cina ingin mempermalukan dia. Beliau diundang, pakanane itu celeng mbek babi. Bareng permangan lagi didhawuhi, Pak Yai tahu yang Anda makan. Di depan umum ana santri-santri. Napa? Sing saya suguhkan kiai itu daging babi mbek daging celeng. Raden Asnawi wong alim, alhamdulillah. Ya Ci muga ora tau bodoni ora tau mangan. Yo ngono pinter bodoni bareng ben aku ora rasane daging. Kecewa cinane nyongkone beliau malu ternyata pedene ra karuan. Yo pangeran ana ape maringi barang halal caca. Muga mangan aku ora haram. Nak haram ora rasane, gara-gara dibodoni. Halal kan ora ora.
Gubut to jenengan. Mas ngakali wong ngene serepot. Paham? Ya tunggal Abu Nawas salat lali, salat jenazah dekne tetep rukuk, tetep sujud. Asline yo gobloke ra karo Abu Nawas yo lali tenan. Warang ditakoki Abu Nawas, napa salat jenazah mulai model anyar wonten rukuk. Aku serok tuku kabar kok pangeran. Dosane bapakmu akeh banget. Jadi untuk menyelesaikan ini sholatnya kudu nganggo rukuk. Bariku nek ning imami bener wis ngadeg tok. Ora rukuk, ora sujud. Niku keluargane protes nek. Ya Abu Nawas, kenapa ini tidak spesial kok enggak ada rukuk, enggak ada sujud. Ini ringan dosane bapak. Seneng. Akhirnya bariku anggere Abu Nawas salat kan wis gak rukuk. Wong do seneng, wah berarti ringan dulu. Padahal yang pergawe seling itu song sarap-sarap itu sering lagu masyur ya Kiai Bisri apa Gus Muswa terkenal Kiai seneng guyon dia nono Cino akrab delala kepikiran konyolati dek ini ya terus jamaah misak ngono orang Cina ini takok itu sholat apa Kiai soalnya sholat gak nyolati apa terus ngajak santri ini jamaah isak ning gone jenazah ngono ae. Sementing wis ketok apa salat tak iki. Iki kok nyolati wong kafir. Takokno santriku salat isak. Kena seniman-seniman kiai wis sering. Wis kunane kuno riyen ana Nuaiman zaman sahabat terus ana sinten Abu Nawas itu terus. Wonten mawon kiai-kiai sing seni ngono wis masyhur. Bapak nak cerita kula, santri saiki apik-apik, dhisik ku semua akal tenan. Riyen kanca-kancane bapak riyen zaman mondok nak ra duwe dhuwit. Niku anake tamu dicolong. Ya anake tamu cah cilik umur 7 tahun, 5 tahun itu. Termasuk iki Bisri barang. Bisri mondok. Ngoten niku tapi sing parah sing 7 kilo, 6 kilo. Wong tuane bingung nangis mulai itu diterno. Diterno maturune ra karuan. Matur nuwun Kang, gawani beras dhuwur. Jadi wis ngakali dimatur nuwuni entuk dhuwit. Tapi alasan, lha yo ngono nambek santri, lomo kok ngenteni diakali. Jadi maksudnya lomo kok ngenteni apa? Ya, yen jajal mulai awal go beras ayo ora tak kenekno. Parah bisa. Jadi Nabi seni kados Nabi Musa ini gue kata Nabi seni. Nabi Musa itu paling alami. Di bedak Fir'aun ya wedi melayu. Barang melayu ketemu cahayu loro ndelala iku ning gurine ana angin, angin ora pokoke angin roh sikile. Nabi roh sikil ya Nabi Musa. Menawa ya roh putih barang itu pokoke Nabi Musa. Tapi ndekne Nabi terus tobat, dhek ge mlaku guriku wae. Mane Nabi Syuaib diaturi putrine Nabi Musa niku tiyang inna khaira man istajartal qawiyul sing bakal jenengan sewa tiyang kuat terus kena dipercaya. Mergo mestine wong roh aurat tuh ora seneng. Nabi Musa ora seneng. Malah njuk cawe itu mlaku budi. Tapi piye kan tau roh ya Nabi Musa niku piye tau roh ya Nabi Musa. Nabi Musa wis parah tenan. Nah, tapi iku dadi nabi kebanggaane Bani napa? Israil. Mulane sampean kudu roh. Akhirnya orang Yahudi selalu memperbandingkan tobaté kaum Nabi Musa kalian tobaté kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan kula critani. Kula wingi pas ngaji tafsir teng omah kula, niku pas ayat walau anna kata bena alihim ani ketulu anfusakum awi khuruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun. Mergo wong-wong Yahudi Madinah ngenyek mbek wong sahabat. Umat Muhammad itu cemen, wong dosa kok tobaté istighfar. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru wa wastaghfara lahumur rasul lawajadu wa tawwabar rahim. Dadi tobaté umat Nabi misale delok cawe wedok macam-macam iku mau istighfar. Bodoni wong ya tobaté mau balekno. Terus ngoten niku. Jare wong Yahudi iki ketok nek ajarane Muhammad ku kalah mbek ajarane Nabi Musa. Kaum Nabi Musa dhisik nak tobat dipateni. Mergo
kaum Nabi Musa tahu salah nyembah anak pedet, faktulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda napa? Bari. Lha iki ana tobat kok istighfar kok. Mulane sampean nek istighfar dalu-dalu ping 100 iku sing ngambil aja nangis tok iku kudu ana guyune. Piye-piye iku gentine tobat bunuh diri. Mulane wong alim-alim nek istighfar ora pati nangis. Perkarane ngilingi istighfar iki luwih apik tinimbang tobat kudu mateni awake dhewe. Mulane astagfirullah kula nyuwun sepura Gusti dosa kula kathah. Tapi ana guyu. Guyu seneng piye-piye iki umatun marhumah dhewe Nabi. Umatku umat sing diwelasi tobaté mok cukup ngono. Zaman Nabi Musa tobaté iku faktulu anfus. Mulane ayat iku sak urut. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru wa wastaghfara lahumur rasul wa wajiduha tawwabar rahimah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum tsumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Terus walau anna katabna alaihi iku nunjukno nek tobaté umat Nabi niku cukup istighfar. Lho soal zina ana rajam. Maling ana diketok tangane iku nak lapor ning hakim. Nak ora wis pokoke tobaté mari mareni terus tobat. Mergo Ma'is iku pas ngaku zina mbek Nabi mengo ping 4. Kon ra usah lapor langsung napa? Tobat. Cuma nak wis lapor hakim wajib melakukan rajam. Tapi misalnya ra lapor langsung tobat kan ora ana ulama dawuh syarat wong zina nyolong tobaté kudu lapor hakim mboten enten. Paham ya maksud? Kon langsung napa? Tobat. Lah iku pinter-pinter wong Yahudi. Mulane Sayyidina Umar bareng krungu ayat iku terus marani wong Yahudi. Aku sumpah ning pangeran, umpama tobatku diutus Muhammad, diutus Rasulullah kon mateni awakku, tak pateni awakku. Sono sahabat neh marani ulama Yahudi. Kandhakno berdua Yahudi, umpama nabi ngongkon aku mateni awakku kon tak pateni awakku. Akhirnya Nabi ngendikan wahum al-qalil. Yaiku maksudnya mafa'aluhu illa qalilum. Ana dadi umat Nabi saiki ora usah sok suci. Cara kowe dikandani, "Khen tobatem ke matene awakmu dhewe." Masih ora tau sugelah teberat ya. Lah tobat umat Nabi kon istighfar sik ora gelem. Apa-apa yo turu. Istighfar malah jam setengah pokok iso-iso. Ning lapangan bisa. Rame bisa. Itu berdalil nanti orang, pokoknya apik ngono ae tapi ora dalil-dalilan. Nak dalile wa bil ashari hum yastaghfirun nang waktu sahur iku. Saraku waktu sahur setengah apa, setengah songo awan gitu ya ora gitu. Ya supaya ora usah gedhe dalil nanti. Barang apik kok dalil-dalilan. Ya apik ngono ae. Pasene nanti ora pas pancen ora waktu sahur. Lan kula suwun nggih istighfar nggih. Nak misalnya ono istighosah kubro nggih melok mawon teko wis niati siar. Nggih niati napa? Siar. Kula lah nggih nate teko. Nggih sering ra teko ya sering teko. Nak teko terus kaya wajib, ra teko terus sawangane sentimen. Dadi kula nggih diundang tiyang wis separo teko, separo. Ya ono sing takok ya wong kurang ajar. Sirine apa Gus? Nak diundang mesti jenengan kadang teko kadang ora. Ya sirine sing ngundang ra nabi, cara ngundang nabi teko terus aku. Kiaimu kandhani, nek dekne ora usah mau sesekno nabi. Wong nabi tapi undangan aku kudu wajib apa? Lah kok kadang teko, Bos? Ya lah nak acarane setan kadang teko. Lah nek ora teko terus sawangane kok acarane setan. Istighfar barane apa? Setan. Saiki wong kok angger ana dalil bid'ah dolalah finnar. Barang apik ora usah dalil-dalilan. Wong angger apik ora usah dalil. Cuma pase pancen istighfar iku wektu napa? Sah. Kok wong ngendikan nek hadis Gusti nak wengi iku karek sepertiga aku turun sing istighfar tak sepuro, sing njaluk tak. Saiki wong-wong itu salah kaprah. Istighfar bareng wong akeh nangis. Pas tengah papat mbek angop. Pas mandi-mandi ini malah mbek napa? Angop. Astagfirullah, swangop. Gleduk turu. Tak jare Hasan Sadali malah elek meneh komentare. Elek banget. Allah ora bakal nyembadani dongane. Mergo malaikat sing diutus iku bingung. Jare Hasan Sadali. Kok iso bingung piye? Wa ayu waqfatin taqifu inda wa qad kunta sarata kadza wa kadza. Malaikat tapi nuruti donganmu ora kok bermandeg. Perkarane ke istighfar. Ya Allah, dosa kula jenengan sepuro, kersane kula niku mboten gadah dosa. Wis sampe dituruti ra dosa kok. Pikirane menculak.
kersane mlebu swarga terus ngeloni widadari. Bariku pikiran menculot meneh. Kotong dunya bojo kula wis elek. Nang dunya lara kabeh utang kula kathah kuwat. Akhirnya jari Mbak Hasan Sadali, sing kok maksud iku lapor wetemu apa lapor dosamu. Jadi istighfar itu mesti ngerasa dosa tok, tapi wong ngerasa dosa kok GR terus sampe nang mlebu. Swarga maksudem kuwi iku sombong tak istighfar tak. Malaikat mbok kon ngurusi sing ndi swargane ta disepurane ta piyene lho Mas. Ben kok bermandeg nuruti dhisik. Maksudnya prioritasnya iku to sing ndi ngono gambaran. Mergo jare Hasan Sadali, wong kok pelayan mbek dongane maksudnya ya mau. Jadi cara ke sekolah, Gusti kalau kepengen lulus prestasi untuk jadi pegawai negeri, jadi pejabat, menculot, padahal gue cek ning semester 1. Nah, ya semua gue salah kaprah, ya mereka orang ngaji. Wong Nabi Musa itu ndonga dituruti 40 tahun sangka ndongane. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid. Rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul hadatsah. Dewa Allah Ta'ala itu qala qad ujibat da'watukum. Dungam tak sembadani Isa. Ku Nabi Musa ngenteni iku 40 tahun. Berarti nak Mustafa njuk donga sugih niku ngenteni 40 tahun. Nah itu mawon nak saniki mun 50. Berarti sugih niku umur 90. Mustamat. Iya pangeran. Mulane rasa donga yo sugih, wis ngene wis lakoni ngono ae sing rasa sugih wis. Paham ya, terus Nabi Musa niku dienggo bandingan tiyang Yahudi nglawan Nabi Islam rupane Nabi Muhammad. Sampai kaifiyae tobat wae wong Yahudi luwih bangga mergo tobat wong Yahudi dhisik membunuh awake, tobat Kanjeng Nabi umat mung trimo napa? Istighfar. Mulane sampean sing syukur, piye-piye tobat kita namung napa? Istighfar. Mulane tobat itu syukur, aja tobat tok. Wong ngaji teng putih-putih cerita, kowe tobat eling dosa tok malah dosa. Mun ngandel Quran. Piye-piye kowe iku mau nyesali kesalahan. Padahal faktane Allah yo maringi kowe kebaikan. Misalnya besok rugen delok cawe tok utawa delok rondo jam 8. Tapi besok kan yo salat subuh, salat zuhur, salat asar. Lah setan ini berusaha ngelingno rugen mau dosane tok sampai lali syukur. Padahal tadi pagi ada prestasi kebaikan yo subuh, yo zuhur. Ya. Mulane dawuh Abu Hasan As-Sadali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek eling dosane akhire mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngrasa awake kurang bersih. Akhire ribuan wong Islam bahkan jutaan nganggur kabeh, gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane eling dosa tok iku min makaidis syaitan iku rekadayane setan. Mulane kula dadi kiai PD tak elmoni kula. Kula yo duwe dosa yo eling. Tapi kon eling terus emoh. Piye-piye nikmate Allah ganjaran ya akeh kula wau salat subuh, salat zuhur, malah eling terus nabar salat. Nganti kula kuwatir mun arah salat meneh mergo eling terus bar salat. Mergo kena eling dosa terus, akhire kowe dadi balik gak wani, mulang gak wani, ngrumat musala gak wani, ngandani keapian gak wani, mergo ngrasa awake dhewe urung ben. Betapa keburukan yang menjadi runtuh gara-gara kowe eling dosa. Mulane pintere Kanjeng Nabi panjen Nabi ku nabi tenan. Marai sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa ahdika mastata'tu. Dungane sebut istighfar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh zuhur asar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan. Meskipun wa abu bidambi kula yo dosa. Jadi fair. Jadi misalnya kesuwan pangeran dia takoki. Hei, kowe ning dunya apa wae? Nggih salat Gusti subuh, zuhur, asar, jamaah, ngaji. Ngaji Gusti kalau tiap Gus Batang Yogyo ngaji nggo ngarep. Terus suwebut kabeh-kabehan. Yo dosa barang. Nggih Gusti, nggih dosa. Semangat di pas dosa pas ganjaran. Nggih udah-udi. Jawab aja jujur. Kowe aja geman muni dosa tok. Nek muni dosa tok berarti mengabaikan nikmate Allah. Saiki misale kita bedheki. Ruhin 24 jam kumpul aku. Misale Ruhin 24 jam kumpul aku. Besok tak kei kopi. Jam 8 sarapan. Jam 12 mangan. Jam 5 mangan meneh ngopi. Barisa ngemi.
Pancen bayar dosan mangan nggih. Bar niku mangan bakwan. Terus di antara hari-hari itu Ruhin tak sentak. Celek goblok, tak kriting bicara jelas. Terus dekne mau eling-eling ngomonganku tok. Gus Bah darane aku elek. Iku tok sing dieling-eling. Aku gelo gak kira-kira. Prestasiku ngekeki mangan ping 5, ngentekno beras, ngentekno mie. Sing dieling-eling mau sisi-sisi omonganku celek iki. Yo gelo aku. Lah mulane Allah dawuh fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kowe iku eling nikmate Allah ben dadi wong bejo. Kowe nek eling dosa tok ngruntuhno semangatem bela izzatil Islam wal muslimin. Mulane dawuh Imam Abdul Hasan Asy'adzili, kowe panut madzhab kula niku toreko kula Syadziliyah, bapak kula Syadziliyah. Meskipun kula nggih Naksabandi ngriyen kula dijenengan Bahaudin mergi bapak kepengin kula niku untuk barokah Bahaudin lan Naksabandi. Tapi bapak kula toreko Syadziliyah. Dawuh Imam Abdul Hasan Asy'adzili sampean delok teng ngene hikam. Nah teng kitab kula nomor 15. 13 nomor 15 sekali. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Iku dawuh Abdul Hasan Asy'adzili, waswas iku apa? Wong Islam dielingno dosane terus nganti ra terlibat ngurusi masjid, ngurusi pondok, ngurusi keapian mergo ngrasa awake urung suci. Akhire semua wong Islam mengabaikan kebaikan. Lha iku akal-akalane setan. Ngono iku akal-akalane setan. Mereka aja geman nyentak anak ora. Wah anak jajan 1000 entek, 2000 entek, 10000 entek. Wah anak jajan terus ngene. Terus iku jam piro? Misalnya anak menjajan sampai sekolah jam 7, berarti jam 7. Engko bar sekolah jam 1, jam 1. Peturu jam 09, berarti lagi 3 jam. 3 jam nak sedina 24 jam kan 21 jam gak jajan. Terus saya mau neng di jajan. Gue betul nanti kalau nyentak anak, bocah aman jajan. Betul nanti kalau di pengiran takoi 24 jam, kalau 3 jam terus saya neng di. Anak kulo nak esok ya subuh ke jamaah, bar maghrib yo ngaji. Bocah kulo sering tak elek. Gus bocah mbok longgar mari sok ben nakal. Longgar apa? Mamanya menjajan terus. Terus saya kira jam. Mau yo kita yo subuh ya sekolah ini juga kelas mulai jam 7 sampai jam 12 sampai. Ngaji yo bar magrib meh nganti isya. Ketoke terus belajar terus salat. Ketoke luwih akeh iku ae. Ayo takon. Waduh bela anak lho ora aku kadung marep pangeran. Dadi pokoke aku hubungan karo pangeran eling sing nikmat-nikmat wae wis ora eling. Ya pancen perintah pangeran. Fazkuru ala Allah. Ala iku maknane nikmat apa musibah jare tak jawab. Misale ki dibojo terus nuntut dhuwit macam-macam. Terus eling iku netok. Ben nuntut kowe wis bener. Misale nuntut lanangan liya iki, misale bojo njuk wong lanang liya. Ana wong ganteng jaluki dhuwit, malah bingung to. Wis bener jo kowe wis bener, berarti normal lah bojoku njaluk aku itu normal wis bagus. Paham nggih? Terus ketika bojomu ngamuk, Mas, iki wae bar listrik wae blonjo nek sakmene kok bukeki kok sakmene bagus rasional. Memang kebutuhannya banyak kok tak kei sakmene. Bagus otaknya masih jalan. Elek-elek sing bener tok. Wani wong lanang misale banting gelas. Bagus kan. Banting dasku malah kok. Jadi dekne milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Paham ya, jadi kena bojo banting gelas. Sekali-kali diapresiasi. Dia milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Coba kalau banting anak saya, itu kan pidana. Ya bagus kan milih sesuatu yang enggak ada pidana nih. Berarti kan otaknya masih bagus. Nah ya misalnya banting Quran murtad, banting manusia kriminal. Terus dia otaknya jalan milih. Kemudian nak gelasnya plastik bagus lagi. Ya lebih dah itu ada masalah. Lebih bagus. Lah iku aku hebat. Kula nu tambah yakin nak Rasulullah itu habibu jan kekasih pangeran. Tekan istighfar wae Nabi jek marai Abu Ulaka bini amatika alayya. Kula balik jenengan nggih beto nikmate jenengan. Mbak semuanya dihabiskan eling dosa. Malah nak jari Abdul Qasim Al-Qushairi, wong istighfar kok eling dosane wong sombong. Wong istighfar kok eling dosane iku wong sombong. Lah terus eling apa? Eling jembare rahmate Allah. Aja eling dosamu. Kok nak eling dosamu, berarti seakan-akan kowe terus istighfar nangis eling dosamu. Bareng eling dosamu terus gak nyaman ke urip mbek Allah. Mestine kowe eling
Ya Allah, kula nate dosa kok jenengan tetep sahno mujalasah mbek jenengan. Kula nate dosa kok jenengan sahno matur jenengan nyuwun sepuro ya Allah. Betapa besarnya hidayat Engkau. Jenengan ngertos nek kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat jika kula purun istighfar. Mumpun ngoten jenengan mensifati diri Anda bahwa Engkau adalah Ghafurur Rahim. Jenengan ndat sing paling kathah nyepuro. Nyepuro kathah menghapus. Mumpun sehingga akhirnya nyifati Allah malah Rabbi ini zulam tu nafsi zulman katsiran katsira. Kula niku zalim kathah salah kula kathah. Akhirnya nyifati Allah wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro namung jenengan. Faghfirli fa innaka antal ghafurur rahim. Jenengan sepuro, jenengan zat sing akeh nyepurane. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah Ghafur, Allah Rahim. Ora malah larut eling dosane. Bariku nutuk-nutuk bathuk. Sesuk wiridane gak astagfirullah nasib. Lha iku setan, ngene kuwi setan. Wiridane ngomong ngono iku gak ana ilmune, bareng-bareng muni nasib-nasib. Dasar wong elek. Malah ngumpat ora ono sing istighfar dasar wong elek, dasar nasib. Sing istighfar yo astagfirullah. Lha apa aku dhisik anut setan. Dadi akhirnya ngene iki, ora ono sing istighfar ngene iku. Sing istighfar Rabbi ini dalam nafsi, mangga ora ono sing istighfar dasar wong elek dasar. Lego jare Abdul Hasan Asadali, setan ngelingno kowe sisi-sisi apike Allah, maringi hidayat ngelingno kowe sisi-sisi elek. Akhirnya kowe dijauhkan dari nyaman hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Disinilah kemenangan setan menghalangi kamu nyaman dengan Allah. Akhirnya kowe mau frustasi. Lah wong soleh jutaan di Indonesia juga di dunia seperti ini. Tidak hormat masjid, madrasah kula piyambak dereng bener, ampun ngajak kula. Mestinya dengan ngamal soleh itu jadi ajang kafarah, ya jadi ajang kafarah. Orang kok malah karena merasa tidak soleh, tidak berani tampil. Lo soal kowe mau tampil sok suci gampang, terus penting rasa mimpin toh. Gitu, asal gak melok mimpin kan gak sensitif toh. Sing sensitif kan kayak mantan LP terus mimpin sok suci pidato. Jauhi segala maksiat. Lah opo kowe dadi wong tobat arep pidato bareng. Wong kan mencep. Kowe wis opo dhisik. Tapi nek tobat meneng masjid nyapu, paham gene nyapu, bariku ngresik-ngresiki, terus sandale kene mbok apa. Wis kan. Misale kon nyambut, ben sambut acara sekali-kali ki mento hasanah mau ibang. Sing pun ki sing dereng mboten pun. Wes pokoke ngomongnya sing netral, sing pun ki sing dereng nggih ampun, empun nggih. Ngoten mawon ki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Lah dirune kadang tobat anyanan sok suci. Seakan-akan dia terjauh dari itu perkara. Paham gitu. Dadi madzhab ulama tiyang-tiyang riyen sing mboten dosa iku apik. Wong eling dosa iku sombong. Mestine yo kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi salat subuh, salat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo. Mau bojo ngamuk kowe yo sabar. Ning dalan ana wong macam-macam yo kowe sabar. Hari ini saya tidak zina, hari ini saya tidak selingkuh, hari ini saya tidak minum narkoba. Wes kok eling-eling terus. Mau aku turu yakin jaga zina gak narkoba gak nyolong. Pokoke tangi turu alhamdulillah, mau turu gak maksiat. Mbok ngombe yo alhamdulillah gak nyabu. Wes wali tenan. Ana nek iki ana cerita ulama takoki pangeran. Hei ulama, kowe ning donya diulamakno. Kowe saiki sowan aku ketemu ngamal apa? Ulama iku bingung. Sama agak percaya delok teng Ihya teng Kitabur Rojak. Bareng bingung mek pangeran dibarno. Sono ulama takoki, "Nak kowe piye?" Kula Gusti. Kula nggih ulama Gusti, teng donya biasa standar mawon. Tapi kula mboten nate nyirikno jenengan. Mun mboten nate dosa sirik jenengan. Jenengan ngendikan nak liyane sirik mbok sepuro. Jare pangeran dhewe kan sotak ta bener langsung swarga. Dadi tukang peran. Kula kowe sangu apa? Sangu apa Gusti? Ya sangu pokoke jenengan niku Rahman Rahim, kula niku mboten nate sirik mbek jenengan. Lah ora tau dosa, nggih sering Gusti tapi jare jenengan nek ora sirik di sepuro. Wes langsung wis ke swarga. Terus sing ulama sing ngomong getun, lha apa gak ngomong ngono perkara. Lho nggih kula niku nak roh wong utange kuwata, terus anake wakal nakal. Ya kok tetep iso guyu nangis sik rahmane pengiran. Wong bingung ngono ya kok guyu. Kula sering, kula niku kiai kan sering wong frustasi sowan kula, Gus kula letang kula kata anak kula minggat, saniki bojo kula nggih nyusul minggat. Niki solusine sepundi tak sugoi kopi. Jenengan iki ora rasane kopi enak. Enak iki cocok. Wah, berarti jenengan cek normal bagus.
Jenengan cek rokokan seneng nggih, rokokan. Sik nikmat terus bagus, sik eling nikmate. Gue niku mawon jenengan eling nak ngopi niku enak, rokok niku enak. Mohon pokoke jenengan kudu eling terus rahmate pangeran. Namun eling bojo minggat macam. Anggap mohon bojone sampean cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampean kudu bangga. Melok jenengan gak bahagia atau mboten? Nah melok wong tuane bahagia nggih. Berarti bojomu rasional, bagus. Kowe kudu bangga. Di bojo apa? Rasional. Jadi bojomu di pilihan sing tepat kudune ke bangga. Urung kok pekat to dereng iki. Regani cerdasi bojomu pilihan itu. Mulai sadar. Kan seminggu semua. Wah, bagus ke solusi ini jenengan. Kulon sakniki mun nikmat mun stabil urip kulon. Lha iku dawuh Abdul Hasan As-Sadali min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Jadi setan bisa memisahkan Anda dengan Allah justru mek dosa. Mulane Nabi Adam niku bar dosa malah summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ijtiba dipilih nopo? Pengira. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rong dosa. Jadi ku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiruka illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan libashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibun ila ma katabta alayya waridho bima qadaita alayya. Ditobatin Nabi Adam lucu. Gusti kula niku roh nak kabeh takdire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo takdire jenengan. Malah diparingi tobat. Umpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ora diparingi tobat. Mergo Allah di skenario besar Adam salah bening bumi, nek ning bumi kok Allah ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditugoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora kaya bangsa napa? Mulane jawe Sayyidina Ali saiki aman iku loro silang sitok karek sitok. Iki disebut wa maka ana wa hu yu'adzibahum wa anta fi. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek isih mbok tunggoni. Lah Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala wis pindah. Wa maka ana wa hu yu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Nan Allah ora bakal nyiksa nek isih gelem karena saiki karek istighfar kok ora. Dan semua segot istighfar saya pastikan tidak semuanya eling dosa. Jajal zaman istighfar wis sing biasa tahlilan ayo terusno. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya malah bakas dosa kok. Gusti kula nyuwun sepura jenengan zat sing abadi sing Astagfirullahaladzim billahi astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba huwal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwa itu. Tapi seneng pojok men dunung wangis eling dosane sifat ngono nyifati pangeran kok tangisi malah malaikat janggal piye Allah disifati kok malah nangis kan astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Mulane kula setuju dengan madzhab Hasan Sadali. Saiki piye-piye wong Islam ngambil rusak ngene iki gara-gara wong saleh-saleh iku eling sisi salahe masa lalu, terus gak gelem memberi peran ning Islam, alasane tau di akhire ana kekosongan. Padahal dawuh bapak ngene, lha ya lha. Misale maling iku terus isi jeding masjid, ayo tetep maling isi jeding masjid ayo tetep artinya ya tetap dadi ngamali. La opo eling tau maling terus ora tau ning masjid dari isin mergo tau padahal misalnya ngisi masjid. Yo. Sale saiki ono fasik teko ngaji nambahi jumlahe akeh pengaji. Mau teko ngaji mergo ngrasa fasik. Jadi misalnya wong fasik ngrasa fasik kabeh tetep nekani pengajian, nak pengajian mayoritas. Mergo sing fasik lah. Teko. Lah nek misalnya sing fasik mau teko wong rusak. Aku sing ngaji sepi to wong resik tok. Berarti sing ngaji wong ujug tok ngrasa resik. Malah repot to. Lu wong ngrasa resik ra wong napa? Ujug. Ini jadi penting go pengetahuan jenengan. Piye-piye Nabi Musa nate dikalahno Nabi Adam, perkara nyalahno Nabi Adam nate napa? Nate napa? Dosa. Ternyata dosane Nabi Adam summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi napa? Wah, ndadekno dipilih Allah Subhanahu wa taala. Dia dari zaman itu ngerti kenapa Nabi Musa tahu di rumah Fir'aun, Nabi Muhammad tahu di rumah Abu Lahab.
Dunia iki diatur pangeran ben kowe roh nak biyadil khairu kabeh ditangani Allah kabeh akan baik-baik. Ane donga Allahumma la ya'til hasanati la anta wala yadhabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Jadi tak warai carane donga. Ya Allah yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau. Yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale, nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi nglawan setan gak ngono. Layati bil hasanati lanta, yang mendatangkan kebaikan tidak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan tidak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya kowe bar nakal, bar salah. Bariku kowe tobat, terus kowe ngeling-eling ya Allah, jenengan cek saya ini. Mun ngertos kula salah, lho kok jenengan paringi tobat. Apik tenan jenengan. Padahal kula nak salah teng majikan donya langsung dipecat di PHK. Niki kula salah jenengan pirsa malah jenengan paringi tobat. Bar niku kula saged salat, saged zakat, saged sedekah. Sae tenan. Akhire maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Aku muji-muji pengira. Lha iku jenenge gak sombong cara aku Hasan Asadi. Tapi nek kowe eling dosa terus, iku sombong. Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor. Kaya-kaya Allah iku urung narik kowe ning nggon bersih. Terus syukurmu iku kapan? Lha iku jenenge sombong. Paham ya? Wis kowe ora cocok lah mbek madzhabku, tapi pokoke ngene iku madzhab Abdul Hasan sinten? Asy'ari. Lah nggih, misale kados kula ngeten iki bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhen didakok tenggen sing normal. Bariku amen trauma, ya Allah aku ning jurang trauma jare ruhen. Asmane gak regani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Amen trauma eling ning jurang mesti antas. Nek cinta sing regani ruhen nak matur nuwun terus ngopi-ngopi ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang selametno. Kan happy. Nak eling terus kan ijek trauma kan? Lah iku dawuh Abdul Hasan Sadali. Wong saleh-saleh ku dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fil kan kata tuh nih jangan soleh, bisa ngurmat masjid madrasah. Buat awak kulo gitu saya kotor, kulo nu tuh saya sinten. Ini buat tenang saya. Sing ra oleh ku mimpin, mun kulo balik sing ora oleh ku napa? Mimpin. Nah mimpin itu berarti yang soleh sing rodok spesial, ora kudu ideal. Wis aku kulo ya rodok pantes lah. Rapati kedua teman-teman. Tapi nek ora mimpin mboten masalah. Paham ya? Mulane Firaun nuntut qala fa'altuha wa antam sampai budi wong. Budi ge kok. Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun. Monggo bakal ngerti sira kabeh mayana lukum minila uqti ana tine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh wa arjulakum lan sikil sira kabeh. Min khilafen saking serang seling. Mesti tangan kanane diketok, mbek sikil kirine diketok. Nah tangan kirine diketok, sikil kanane diketok. Pokoke diketok selang-seling kurang ajar tenan Firaun. Dadi nek nyiksa seru. Dadi nek diketok tangane tok kan jek disikil. Nek sikile tok jek duwe tangan diketoki sitok-sitok. Ayati kuli wahidin tegese tangane saben-saben suci. Al-yumna kang tengen, wa rijlihi al-yusra. Pokoke nek tangane kanan sikile kiwa, nek sikile kiwa tangane kanan. Wala usalliban nakum lan bakal nyalet ingsun kum ing sira kabeh asma'ina halis kabehane kabeh. Dadi Firaun kurang ajar tenan. Wis diketoki terus disalib dipaku. Kalau pada dawuh sapa Sahara te Firaun la dira ora ana bahaya iku mujud la dira. Tegese ora ana bahaya mujud alena ing atase kita fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Inna ila rabbina munqalibun. Lan iki bukti nek teori kula bener. Tukang sihire Firaun iku dosa gedhe ta ora? Dosa gedhe wong kok nglawan nabi, nggih mboten. Nglawan nabi dosa gedhe ta cilik? Dosa gedhe. Tapi sakwise tobat pede. Sakwise tobat ngendikan nggih la dira inna ila rabbina mungqalibun inna natmau ajaghfira lana rabbuna khotoyana angkunna awwalal mukminin. Dadi tobat iku slali dosane. Gusti kula seneng jenengan, nggih seneng nak jenengan sepuro. Dadi yo bener bakas salah. Kula nu seneng nak jenengan sepuro salah-salah kula. Tapi kan nyifati Allah, nek Allah iku zat sing nyepuro kesalahan. Dadi eling-eling pokoke nak tobat iku eling-eling nek Allah zat sing nyepurona. Aja eling dosane tok, eling nek Allah zat sing nyepuro. Terus isin, nah isin coba baleni. Karena terus baleni nah jenenge ra isin parah. Jenenge ra isin. Berarti ora iso isin mbek pangeran. Inna satamne kita ila rabbina maina pangeran kita badha mautina sause mati kita di aji wajin. Lan endine cara kana tinemu apa ayu. Mungko libuna ku balik kabeh.
Erojiuna tekse balik kabeh fil akhirati ing dalam akhirat. Iki nunjukno nak Sahara Fir'aun rasional. Masih jenengan pateni nggih. Tanpa jenengan pateni lah nggih suatu saat nggih mati nggih sami mawon. Dadi jenengan pateni utawi boten nggih sami mawon jeng ben nggih sowan pangeran. Maksude ra pateni saiki ya sampeyan tetep napa? Mati. Inna satamne kita unat mau seneng kita narju tegese seneng kita ayaghfira. Yen to nyepuro lan mari kita sapa Rabbuna pangeran kita. Apa nyepuro khotanya nang pira-pira salah kita. Kula niku seneng Gusti nak jiran sepuro salah-salah kula. Paham ya dadi anak istighfar ya termasuk niru niki Gusti kula seneng nak jenengan sepuro salah-salah kula. Aja muni waduh Gusti salah kula. Kula niku tiyang elek Gusti. Wong kok anane salah tok. Iya kok malah cerita. Iku rasa got istighfar, paham nggih? Niku rasa got napa? Istighfar. Iku ajaran apa istighfar kok model ngono. Inna sak temne kita nat mau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayo sira ento nyepuro lan maring kita sapa Rabbuna pangeran kita apa nyepuro khotoya ana ing pira-pira salah kita an sedune kelakuan ebi an kunna gambare ento ana sapa kita bi an kunna gambare ento ana sapa kita awalal mukminin nek dadi kawitane wong sing mukmin kabeh dadi nunjukno nak Saharatu Fir'aun sekali tobat langsung serius Gusti kula seneng lan bangga betapa sakwise kula tobat langsung dadi orang pertama sing iman be Nabi sinten Musa. Jadi intine langsung pede, langsung percaya diri. Padahal bar dosa nglawan sinten Nabi Musa. Inna satamne kita nat mau seneng kita narju diri sarep-arep kita ayat firanto nyepuro lan amare kita sapa Rabbuna pangeran kita. Foto ya ana ing pira-pira kesalahan kita an aibian kunna gawe kita wa awalal mukminina itu dadi kawitane wong mukmin kabeh fi zamanina tegese dalam zaman kita alhamdulillah.